kelon. Iki kan ngaji awal bulan Maulud kan saiki ya Mbak ya. Ya, mulaiku ning gene kita Jawairul Khamsah iku ana. Iku amalan donga diwaca ing dalem bulan Maulud 12 dina. Sapa wong gelem maca iki doa ing dalem mangsa 12 dina saking bulan Maulud kang luwih bagus dimulai awit tanggal 1 nganti tanggal 12 oleh maca ing dalem awalin saben-saben dina, tegese setiap pagi badhe salat subuh. Mongko ing dalem mangsa setahun den paringi jembar rezekine lan insyaallah mlebu swarga tanpa hisab. Ini termasuk amalan di bulan Maulud. Saleh bulan Maulud itu bulan sing penuh rahmat, penuh barokah. Saking senenge lahir Kanjeng Nabi kabeh melok seneng. Alam makhluk kabeh. Lah mulane kini sampean amalno mulai tanggal 1 Maulud sampai tanggal 12 Maulud. Ojo niku nek mari subuh kaiso mari subuh ya pokoke iso insyaallah diparingi jembar rezekine. Terus insyaallah nek kapan mlebu swarga tanpa hisab. Wis pokoke lancar ngono bagus, kate ditakoni pokoke nelonyo nang swarga, kate dihisab kate ditakoni. Tapi mau bantu dihisab apa ning kanthi apa ya Mbak? Ya Bur ya. Lagi nek insyaallah diparingi jembar rezekine nek kapan mlebu swarga tanpa hisab. Iki dungane Bismillahirrahmanirrahim. Sampai 81 Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah ping 7. Nomor 2 Ya Rahmanu, Ya Rahmanu ping 7. Nomor 3 Ya Allah, Ya Ghafuru, Ya Ghafuru ping 7. Nomor 4 Ya Rahimu, Ya Rahimu ping 7. Nomor 5 Ya Hananu, Ya Hananu ping 7. Nomor 6 Ya Mananu, Ya Mananu ping 7. Nomor 7 Ya Dayanu, Ya Dayanu ping 7. Nomor 8 Ya Subhanu, Ya Subhanu ping 7. Gampang kok angel-angel macane pitu-pitu. Iku mang 1 Ya Allah, nomor 2 Ya Rahmanu, nomor 3 Ya Ghafuru, nomor 4 Ya Rahimu, nomor 5 Ya Hananu, nomor 6 Ya Mananu, nomor 7 Ya Dayanu, nomor 8 Ya Subhanu.
macane pitu-pitu diwacane esuk bar subuh. Insyaallah diparingi jembar rezekine, lancar rezekine, turmane insyaallah mlebu swarga tanpa hisab. Soalnya jene ya bayang bulan Maulud iku jene agung banget. Soalnya apa? Gusti Allah itu sadurunge nyiptakno langit bumi ku kan nyiptakno Nur Muhammad. Dungene kitab apa sarai berjanji, jenenge kitab Madarijus Su'ud itu kan ono alhamdulillahilladzi iftataha hadzal wujud bin nuril Muhammadi ya bin nuril Ahmadi asari fi kulli qadiyah sateruse. Jadi Gusti Allah iku apa ngawiti nyiptakno iku yaiku Nur Muhammad. Nur Muhammad qabla khalqis samawati bi khamsina alfi sanatin. Jadi Gusti Allah iku sadurunge nyiptakno langit bumi ku sing diciptakno Nur Muhammad kajake 50.000 tahun. Jadi gampangane sadurunge ana langit bumi Gusti Allah nyiptakno Nur Muhammad dhisik baru kajak 50.000 tahun lagi gawe langit bumi. Nek sing diriwayatno kola Kabul Akbar iku dawuhe lama aradallah kol maujudati wa khamdul ardi wa ro'asamawati qobatan min nurihi wa qala laku li Muhammadan asarat umutan min nurin wasroqah. Dan ini kitab Madarijus mau ono dawuh Kabul Akbar iku nalika Allah iku ngarepno apa nalikane ngarepno dadekno perkara sing maujud iku langit bumi saisine iku Allah kan gawe apa Nur Muhammad iku Gusti Allah iku qobatan min nurihi. Gusti Allah iku cukup sak kegeman saka nure Allah. Benar, ini nurut kitab Madarijus Su'ud di qobatan min nurihi. Gusti Allah iku ndadekno Nur Muhammad. Gusti Allah iku njupuk nur saka nure Allah dhewe sak kegeman. Nur sak kegeman mau dijupuk saka nure Allah. Dadi gampangane Nur Muhammad iku saka nure Allah. Dadi Gusti Allah njupuk saka nure dadi dhewe sak kegem. Terus marang Allah didhawuhi wa qala kuni Muhammadan
kuni Muhammad, dadi Muhammad. Nah, dadi Muhammad akhirnya dadi apa jenenge Nur Muhammad, terus dijenengno Nabi Muhammad iku. Barang ngono pasoron umudan. Nur Muhammad itu dadi kaya cagak mencorong. Lha mulane nek cara dasar kitab wong jenenge ahli sunnah wal jamaah kalau kitab cara berjanji ngono nek dudu wong NU gak ono maka gelem bid'ah. Jadi makhluk sing pertama kali diciptakno karo Allah yaiku Nur Muhammad. Iki mang. Jadi Nur Muhammad iku ya sangka nure Allah. Ini dijugana saged sangka nurullah. Terus didhawuhi Allah kuni Muhammad dan dadi Nur Muhammad. Nah, mulane mbak nek dijelasno maneh secara tauhid. Lah sangka perkawinane Nurullah karo Nur Muhammad akhirnya melahirkan Adam. Jadi sangka perkawinane Nurullah karo Nur Muhammad akhirnya melahirkan si jenenge Adam. Wah, itu cerita aku panjang banget. Ya Allah, ini kayak bulan ini dimanfaat mendung ini bulan Maulud. Ya Allah, darah ibu apa jenenge wis kulino bulan Maulud ya, oleh tanggal 1 sampai tanggal 11 tibaan kunya gede banget. Ya pernah bentang tak cerita sampai katanya leren sing ningkan dipeduli Kanjeng Nabi ya. Terus mesti engkau tak sapati makanya ada senang selamat dipeduli Kanjeng Nabi malah tasik ini kurang kata-kata cerita dia tampat kaken dina Rebo ya ora turun itu tata ono Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sedih, Kanjeng Nabi nangis, paling melu nangis. Oleh nangis mergo Kanjeng Nabi kelangan ulama Nusantara. Kelangan ulama Nusantara. Panjenengan dunya niki wis tuwa, kabeh kuwi wis kehendake Allah menungso kae sapa. Kaya NU iku ora salah, sing salah iku menungsane. Umatku saiki sing Indonesia berpecah belah. NU ora salah, sing salah menungsane. Umatku ndonga bisa selamat. Dadi dungane umatku iku kok bisa selamat, iku dawuhe Kanjeng Nabi. Sik dina Rebo ta sikil lho. Aku kadung ngomong ada kata omong yo tampat gak iso. Iya. Pas aku dhewe meneng ndek-ndek ngene. Lho lak kono Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lho wedi. Ambek nangis balik melu nangis. Lah Kanjeng Nabi oleh nangis mergo kelangan ulama Nusantara Indonesia.
terus Kanjeng Nabi dawuh dunyane jane wis tuwa kabeh ku ya wis kehendake Gusti Allah manungsa kaiso apa NU ora salah sing salah manungsane umatku sing ndungene Indonesia berpecah belah NU gak salah sing salah manungsane dungane umatku iso selamat dungane umatku udah diceritakan ya Allah yes, cuma sebagai pengiling sama sebagai kudu bisa ke selawati yo nglakoni apa sing ditindakno Kanjeng Nabi iya Kanjeng Nabi ku abot nek karo Indonesia karo Jawa aku wali sing akeh kudu Indonesia wong ngapal Quran sing akeh kudu Indonesia wong alim sing akeh kudu Indonesia iya jadi wali sing paling akeh kudu Indonesia wong ngapal Quran sing akeh kudu Indonesia ulama utawa sing akeh Indonesia sing ngeterapno ahli sunnah wal jamaah yo Indonesia luluwe wali songo pindah secara rohani jadi dikul Kanjeng Nabi Mbah Sunan Ampel pas ketemu ndungene Madinah nang Makkah secara ya ketemu meleng ini ketemu Mbah Ampel ketemu sapa Kanjeng Nabi dikongkon ngajarno ajaran ahli sunnah wal jamaah ning Indonesia ngene Kanjeng Nabi wabut nek karo Indonesia lalu ya melu nangis kok batur kadek-kadek kata cerita no tampet gak iso wis kabeh pola wong kabeh ku kanggo pekeling kaya petunjuk ben diparingi selamat kabeh ya wallahu a'lam bishawab.